Bate wong numpak sepeda motor nok Ngawi mati sakbare keplindes truk trailer sawise sepeda motor sing ditumpaki nyerempet motor sing parkir. Korban ngalami catu nemen mergo sempat katut kegawa truk adohe 15 meter. Kecelakaan iki kedadian nok dalan Gede Ngawi ape nek Madiun pase nak nggone Desa Puhti, Kecamatan Karangjati, Kabupaten Ngawi. Wong sing numpak motor jenenge Samijan 59 taun, warga Balenrejo Kabupaten Madiun mati nek lokasi kedadian sakwise keseret truk trailer karo sepeda motore. Korban ngalami catu nemen pas nek bagian sirahe. Kecelakaan iki kawitane pas truk trailer sing muatan sepeda motor sing ditumpaki Soekarno 28 taun, warga Juwana Kabupaten Pati numpak banter teko arah Ngawi ape nok Surabaya. Teko arah sing padha, korban numpak sepeda motor diduga nyalip teko sisih kiwa. Tapi pas ape nyalip nek ngarepe enek motor jenis Daihatsu Sigra sing nomor polisine B14421 WZB sing ditumpaki karo Sugirno 44 taun, warga Sekar Kabupaten Jonegoro sing parkir nek pinggir dalan. Korban sing pas iku nyalip nabrak bagian guri sisih tengen sampai ceblok nok dalan. Pas nek wektu sing padha ana truk trailer sing nomor polisine B9925 UIZ sing jarake wis cedhak nabrak korban sing posisine wis nek tengah dalan sampai akhire keseret adohe 15 meter. Korban sing mati karo petugas digawa nek nggone kamar mayit Rumah Sakit Umum Daerah Suroto Ngawi kanggo divisum. Kedadian kecelakaan iki saiki ditangani karo unit Gakum Satlantas Polres Ngawi. Ito Wahyu, JTV.